iki sakmene iki paling tak ya wis apik, iso ning budaya banget kok iso. Nggih. Anu karo Om Kluthuk, Nduk, coba. Cek. Ah, ngono. Saya Ayu ta Nduk sampean, Nduk? Nggih ta. Asmamu sapa, Nduk? Diva. Diva, cocok. Insyaallah sampean iki sampean dadi diva sinden tradisional. Amin. Nggih, nggih. Sampean diganti ya, Nduk, ya iki aja kembang melati ya. Lah napa? Sampean diganti kembang api gitu dadi Ya kobong lho cengelmu kok iso. diva. Bocah wedok ki anggere bathuke nono. Elek sing ngomong. Piye katuranggane? Katuranggane iki pemikir masa depan mengatur manajemen perekonomian rumah tangga. Ki apik. Karena apa? Luas, dalam pemikirannya luas. Bojoku iki bathike nonong antek separuh ya. Niku nonong Nono ngubut. separuh. Kene terus kene maju malah ngono. Lah tek koyo turunan banyak ngono. Penyendenge batak bentuk ning tembok lah. Ah ngawur wae. Berarti lemu nata infrastruktur kurang. Malah ora. Ya apik. Dalem pundi? Dalem pundi? Legok. Wong legok. Nggih. Ngerti, Duk? Legok ndi, Nduk? Legok. Oh, iya. Pirsa jenengan? Roh. Oh, Legok ndi? Kemloko. Mloko, nguran-nguran to. Nggih. Nah, iya. Kok pirsa? Lah, aku soboku ning kono aku mbiyen. Anake ommu ki ning kono to. Ning polsek. Ning polsek kono. Saiki pindah ning Srengat. Saiki pindah ning polsek Anu, Srengat. dinase polisi teng ya? mriku. Nyopet kecekel iki. Ra penak iki. Bapak iki penadah. Nggih. Bang apa? Nggih. Nggih, napa niki? Ayo sing kepenak. Kyai kene iki nyeneki kok, Nduk. Orpe dicak kepiye ya kepenak. Sing kene ya Pak D ya mirsani, kene ya mirsani. Mister Rian ya jos. Napa, Mas? Cepake jeding dawa. Jeding piye wong kuwi kalenan kok iso. Mau ning kono nek wong kejungup ra ro keplese. Guyu wong akeh ra ngerti. Kowe ya guyu. Kowe guyu. Nyapa aku guyu mesakne no. Lho kudune guyu lho. Kon guyu piye wong sing kepleset ya aku dhewe kok. Biayaan ora. Lah wong kuwi sembatane cilik kok, Mas. Kudune tekku kowe. Mas ayo. Tembang, Pak. Sing enek bawane, syukur lek iso roman karo Mas Ayo, Kritik. oke. Anu pelek ya, Guys. Ah iya, nggih. Oke. Aku kula niki dibengi iki rada bingung, Mas. Ngapunten. Napa? Piye apane sing ngono? Gamelane yo komplit pelok slendro. Gamelane komplit iki lho, cacek iki wong iki lho. Kok enek Pak Minto, Pak Eko. Lali kowe rada bledu. Bineka Tunggal Ika ngene iki. Nah. Wong iki pangapunten, Mas. Pripun? Sok kala konotasine piyayino benten-benten. Nggih. Kae yogane kae, dalange kae, kae yogane kae, dalange kae. Jur saiki kok dadi justru ini kita lihatkan bahwa keharmonisan seniman seniwati tidak di Jawa Timur dan di Jawa Tengah, tapi bersatu padu untuk membawa harkat martabat budaya Indonesia. Ngono kuwi Tuk, ngono iki kebersamaan. Kaya kembang setaman kae ana mawar ana melati ning kabeh harum. Nggih, lah nggih kula niku lho ngrungokne kok ngono kok gamelane kok penak bareng munggah iki lho. Iki Pak Minto, Pak Eko, lho kok nggone Pak Boy ndek iki ya. Iya, iki dapet iki enek ya. Iki yo boy kan. Pak Jakon reneng iki Pak Jakon. Apa nembange Mas Kritik? Pamintaku, Pak. Wah iya, gantang gula. Iya. Gantang gula wae. Kalau Pak Boy. Ayo. Aku karo karo sampean ya, Dik. Nggih. Mas Lutuk nderek mboten? Jongko ae. Dekorasi no. Nun. Dekorasi. Dadi kabeh Dekorasi nyambut gawe. to, Pak. Sing nembang lak wong loro. Nggih. Ya iki pelengkap. Oke, siap. Kene nduk, Mas, notasi. Notasi kayak buku itu. Tintingan. Pamintaku. Kowe kok njuk melat-melet wae ngopo to, Nduk? Biyen iki lahire nyidam nyambe. Awang digandung kok nang ngene wae. Mboten nembe kecakot semut. Kowe iki ra ngawur wae. Iya. Wong ngene duwe ciri khas dhewe-dhewe ya ben. Nimasida asih atut runtut tansah reruntungan
Bocah iki wendonane akeh. Lah piye? Mau melet. Lah saiki sirahe pengen nang ngene terus iki. Kaya jam kae. Domohi wong wedok iki ya nek kuwi ndi wong sok tuwek-tuwekane wong wedok karo wong lanang. Ayo tuwek. Kowe wong lanang no. Heh? Kowe wong lanang. Lah, piye tengere? Lah jenenge wong lanang kan imam rumah tangga. Wah. Otot bayune kuat. Wis salah. Iki. Tenger iki lek mlaku. Wong lek wedok cek wis ora kuat. Piye Mas? Nek tuwek wedok, mlakune piye? Ning ndi mesti. Oh alah lho. Sirahe gedek. Sebabe piye Mas? Wis gak mampu. Oh lho. Mulane lek wong lanang mesti gak mampu. Ning ndi lek men? Oh aku ambil ning ndi. Lho padha wae. Aku iso iya. Coba terusno Cahyu, Cepi. Plak-plak wae ngopo. Properti barang plak-plak. Endahing bengi iki kaya-kaya ora bisa marnani ana ing penggalihku lho, Dik. Mergo kaya-kaya peteng. Mergo sing iso madangi mung sliramu. Mboten niki. Kok aku butek ini kon madangi piye? Ora aku koyo dop. Sampeyan iki tak ibaratke kaya cahya sing sumunar. Iya. Apa ya kepenak leh jumeneng terus. Mboten niki. Keju to mrene? Keju. Kesel to nembang sing apik karo lungguh ngono. Nggih. Yo. Kene. Kursine. Kene tang mesake bocah iki ben terpegang dengan karakternya iki ngono. Nah. Niki pripun napa? Lho kuwi lenggah ono. Oh, mboten napa-napa. Minangka kuwi dadi damparing keprabon anggonmu lelenggahan. Oh, nggih. Kok lungguhe ra apa-apa kok Kebetulan. ideke ra apa-apa kuwi ayo. Kursi kuat kuwi, Nduk. Wah, aja begagal. Oh, mboten. Kai putri iki lenggahe ngene, nu. Nah, nu. Keduren ketoke Mas Kritik kuwi. Nggih, Oh, tadi sik. keduren. Iki nek keduren kok kene disuruh mudun. Nah. Oh, ngoten. Wah, canggih. Enes telane nggih ngarep to. Oh. Nek iki rada-rada. Berapa? Nek iki mudun, plek. Nah, nek kepengin dhuwur, Nggih. kene tak dudahi rene. Telane nanti. Tombole ning kene. Larang lho Ayo, iki Dok, canggih nek lho iki ora. Canggih lho. Ngono ya. Kuwi nek mendek, kuwi rada suruh ngono. Kuwi nek Nggih. pengen munggah, nah ngono. Saking mriko Kuwi mau. ngetok sik jajan. Kula tak keduren nyoba, suruh. nggih. Nah, nek pengen munggah iki dhewe. Nah, Kula tak nyoba. ya ngono. Lek kedokne ngeten. Dhuwurno sik. Oh, dhuwurne. Dhuwurno sik ku lagi dindekke. Loh, Ardi Pripun, dhuwur ben Dok? diduwurke iki lho. Aku mah Iku lek nyoba. sing didol iki ora dhuwur, Lah ngopo? modot. Modal tak sendrike kene ora. Oh, mau. Nafsu ya. Ki metu, Nduk. Nggih. Tempel-tempelmu kuwi. Iya. Nah. Waduh. Duh, dewa. Napa kok Kok dadi kuwi wong? to? Satan kingkang. Ya. Kok do dewa. Terah patute dados kersi wawoke. Wah, wis jan kuwi melu Pak Boy neh lho. Wis jan melu iki apik lho iki. Datang kinggang. Mike cedhakke. Nah. Wibawa lho. Datang nang dhuwur. Luwih antep lho, gede. Cemeng, ini cemeng ketribelen. Bassnya ditambahin sedikit. Lo. Ayo. Low. Nah, iya. Nah, kurang gede sithik. Gandeng tangane suarane digedhekke. Kurang gede po. Kurang gede. Malah ngedeni. Sik guyumu ndak penak ngono. Kaya syuting RRI. Tatan kenggang sarambut welas so mring awak. Iya kok Sakit tengen. kok iso kok ngono. Campur iki. Malah wis ganti, saya wis ganti lho. Ganti Pak Boy. Iki iki langgam bawane iki Sidosari ayo. Sidosari.
Alah ya. Ganti Gong, ganti Pak Boy. Lamun Aduh. adoh caketing adi Ganti kowe nduk, sampean Mbak Diva. Yen cedhak tansah mulat. Mripatmu apik lho ya. Nggih. Kok iso dadi wanita centil. iki nek wong wedok iki kok kedepe kerep berarti wong wedok sing nun sewu sregep ngibadah. Sing ngomong sapa? Lho, Bojoku iki wedoke kedepe kerep ini ya. Lah kok tiba kulino dadi barung saya. masyaallah. Ayo. Mari melu Pak Bodi. Sita asih Jane aku mesakne anggere Banyol terus nggih korban bojone mesakne aku. Mboten Mas. Aku ngerti karo bojomu piyane setia, piyane apik, grapiak semana. Nggih. Mbok aja dilok-lokne. Mboten. Nek guyon Mas. Guyon ya. Asline kula niku lek teng non sewu nggih teng panggung niku kula ngeloni bojo kula sok elek ngoten nggih. Heeh. Asline bojo kula ayu Mas. Ayu ya. Nggih. Lahir batin nggih. Lahir batin. Syukur. Ayu apa? Tapi saemu awake godit tenan. Awake godi. Tambah lemu. Lemu nang lek turu lho ya. Angger miring lho ya. Heeh. Iki kok spray lho, iki ngusung lembek. Layakno awakmu dhek yo glagepen. Lah ketutupan lemak aku. Kok iso glagepen to? Turu iso glagepen. Badanku lho, kemelku kok kulit aku yo ngono. Mula kon olahraga bojomu ki. Lampun. Pendek iki pun melu yoga. Bojo kula wis nggih. Nggih. Melu yoga bojo kula. yoga niku sinten? Kok melu yoga? Berarti awakmu ra tanggung jawab. Lah nyapa to? Lah saiki melu yoga iki lho. Yoga yo. Oh. senam. Iya. Lah sing latih jenenge yoga. Iya. Kon lari-lari ngono lho. Lari-lari nggih. Oh, benisuk Mas. Angger nyolong lo mlayu juga. Ya. Ya. Pindha mimi lan mintuna ayo bareng nimbas hanat tapi wajib Neno. sito asih Bajute Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi ngaren. katingaren tindak wae ra numpak taksi Dewean apa ora wedi timbang nganggur aku gelem ngancani. Keresan mas alias kebetulan lanjane kancah rada kabetan yen turun mas lenggal-lenggal rencaki tekan omah Nenono. apa ya tenang ra
wong legan golek momongan iki blanja napa mbakku badhe pindah Mas sampean ampun kuciwa kula ranjang anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blanja ning pasar pae perawan rondo kanggo kurapati penting Mas sampean Angkat, Mas. ampun kuciwa kula ranjang anyaran ditinggal lunga ayo tak terke ning ndi Temu di Mas. ayo sak Teng pasar wae lah. tidak pun tak ayu badhe tindakku kalinya rene tindak wae lan numpak taksi jalan ana ora wedi tiba nggon kula kurang ngancani Keleresan masalia sebelah belanjane kathah rada kabotan yen turun mas enggal-enggal ngresani sekarang omah kangge kula omahi tope wong akan golek momongan ali iki blanja napa jiwa arep pindah Ampun kula mas sampean ampun kuciwa kula ranjang anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blanja ning pasar pae perawan rondo kanggo kurapati penting bisa lihat nang Semarang mas tuku gelang pante-pante Sesumalang ya ben rondo dijamin Oke, terima kasih Mbak Terima Bisa. kasih. masih ini Mr. Yan sudah standby Nggih toh? yes Masya Allah. standby